Sesuk 12 ana ing Bajulan. Monggo sing kepareng rawuh, kepengin rawuh, Bajulan. Ayo. Lanjut.
mau kanca-kanca wis tepat waktu jam 8 kurang wis munggah ana panggung Bonangan Klenengan. Tapi ya ana sing munggah terus medun neh kok Le. Wis tak omongi to, ora usah meksa. Iso wong nabuh iso kurban nyuwekne beskap ora. Ora nemen ora layang. Wis. Ora apa-apa, ora apa-apa. Meng wis gupuh mau. Anu, mengke kula jaite dhewe, Pak. Kula jaite dhewe, Pak. Kula jaite dhewe. Dilalah salin beskap, ya ta. Weh. Karepe dipeksake benike dipasang kabeh. Engko cepot lho, engko cepot netelne benik. Mengke malah cepet kula dondomane piyambak, Layang. Rumangsaku kok. Matur nuwun. Uga awake dhewe sowan ana ing HUT Xindo Rampung iki, heeh, dilanjut tanggal 26 Agustus mapan ana ing Sugihwaras Ngluyu. Ngono, heeh, lor parane. Karo Cak Komet Cak Dodok karo Mbak Manohara yen ora kleru. Le. Heeh. Mah luar biasa. Ngaturke pangapunten ingkang ageng niki Dik Niken Salindri boten saged tumut wonten ing session gara-gara amargi kula angsal palaporan saking pihak manajemenipun mbok menawi raganipun kirang fit kirang sehat. Ayo ora apa-apa dimaklumi. Ayo wong ya bladhek bendina acarane padhet. Ora masalah Mas. Penting ya wis klungsu-klungsu melu udu nderekke memeriahkan acara ana ing HUT Xindo ke-8. Ya Dik Sinta karo Mbak Sri Wesek jumeneng. Sepoti cok. Ya. Maka kanca-kanca semangat nek nabuh mergo mau ning transit saka ngisor wis kaya kompor dibong karo genset ning dhuwur rungkep. Mbak Sri kali Dik Sinta. Yuk ngaturke apa sing gamelan dhisik. Bar iki musik apa? Niki mboten wonten pamundutan. Sampun mboten wonten. Napa, Pak? Napa nyuwun napa? Napa, Pak? Es teh. Nyuwune es teh iki malah. Ayo ning warung. Iya. Apa bubuk asmara? Nggih. Request dari Delange nggih. Nggih. Bubuk asmara. Bubuk asmara. Ben anget ya. Monggo Dik Sinta kalih Mbak Sri Wahyudi. Nah, dipinangkani. Yuk, bubuk asmara dadekke. Yo. Monggo.
Lanjut. Catatan sajrone ati katanya luntur saya merati aku gawe hati karena mereka Ayo yo. Tutup nih. Catatan sajrone ati tanah luntur saya merati aku gawe dadi karepmu mereka nang aku asmara. Terima kasih Desintan Mbak Sri. Sing ngibet ngeleleng. Mau budal kancane numpak motor karo numpak mobil. Tibake Mas Trisin arep munggah ngibet iki wedaan to. Lagi roh ki mau aku. Tibake ora nggur Mas Hera ya. Tibake sing ngibet ya pengen tampil ke muka-muka ketampil. Oh ngene-ngene kok apa mau? Oh, lagi nek wedha. Ya. Ya sisane Dik Betrisa, Mbak Ingkara karo Mbak Dwi Jemeneng. Sepati to? Ya. Ki tibake isih ana pamundutan Mbak Inggar. Nggih, napa? Milih salah satu ya. Ki musik ra iso dadi siji apa ikan dalam kolam. Ra iso dadi siji sing nge-rap niku to. Rasa ati ra tenang mikirke selingkuhan. Manut Mas Tris. Manut Mas Tris, manut sing ibad. Manut Mas Tris. Nggih. Merdeka. Iya, wah. Mangga. Ora iso dadi siji ya kena, ikan dalam kolam ya kena. Pun samapta Mas Tris. Dadekke, ya.
Oke Rio. Ya salam Ya salam Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan dulu, jangan lagi ganggu. Biarkan saja, mau. Terima kasih keripik gedang keripik telo sithik edang waton rata ngaturaken pangapunten menawi wonten tembang-tembang ingkang dereng kula pinanganti disambung wanci sanes ngono terus parikesit dadi ratu. Ayo disekseni kaya ngapa ndara parikesit anggone berjuang nganti sukses dadi ratu ana Praja Wastina. Ayo le kaya ngapa babare nglakon. Ayo Mas Gareng tak derekke. Angin amitit milir Arum-arum lumprang Banjarasari angin amitit milir sepi lir sepah samun ingkang wonten madyaning wana Krendayana ya pasitran Gandha mayit
awit pasetran Gondomayit wis kondang dadya papan pengalapan jalma mara jalma mati papane jin setan priprayangan engklek-engklek balung atandak parandene ana titaing Gusti ingkang mapan ana kono patrap semedi maladi hening nenggih sang calon ratu Yawastina risang pari kesit ya sang paripurna teteki yoga brata mandeng pucuking grana anut marang giyawaning kekayun kayungyun nangayati parutama kaya mati sajroning urip urip jroning pati liyep layape ngaluyup pindha pecating supena sumusuping rasa jati jati-jatine risang pari kesit nafsu sekawan perkawis wis biningkas amung sajuga ingkang sini dikara meminta aning ngarsaning Gusti ingkang Maha Nasa marmodatan mukal awit saking gentur tapane manteng semedine maweh Prabawa kanang gara-gara wonten ing kahyangan Suralaya satemah sang Hyang Pramesti Guru anduta kami tuwaning dewa nenggih Bathara Narada kinen hamrebeki ungganing paripurna petrek-petrek saking kayangan pari kesit Jogara anggon kita pun ulun Kang Prapta paripurna sing dupa kumelun ning gentias angapeke kawengku sagung jajahan ing punika menawi mboten sisih pandulu kula Jawata ing sidik pangudal-udal pukulun Bathara Narada inggih sang kanika putra ingkang rawuh hanjogaraken anggenipun parikesit patrap maladi hening. Iya parikesit. Pun ulun ingkang sowan dene apa ta wigatine ulun ngabiyantara hanjogarake anggon kita tarak brata. Awit tapa bratamu wanter nganti ndadekke kayangan Suralaya ketaman gara-gara kagiri-giri mubal endute si Blegedaba ngakak galak umitir petite sang Hyang Nagaraja agawe goreh rongeh para Hapsara miwah Hapsari yang adipukulun Pramesti Guru anduta ya kowe kami tuwaning para dewa ya pun ulun supaya merpeki anggon kita tarak brata perlune apa? Perlune ya mung pun ulun bakal menehi kanugrahan awit jeneng kita bakal sinengkake aluhur Anyakrawati ambau denda dadi ratu dadi pengayomaning para kawula sak negara Yawastina makaten mbulun iya merga wong dadi ratu wong dadi pengayom momong rasane wong akeh momong atine para bebrayan agung kuwi kudu kesinungan wahyu yen ora kesinungan wahyu ibarat suket godhong nyerimpeti laku krikil watu nyandungi laku kanugrahan menapa ingkang badhe kula tampi
kanugrahan yo ki wujuding mahyu purbane ngrat. Purba kuwi tegese nata, ning ngrat kuwi tegese jagat. Sakwuse kanugrahan wahyu purba ning ngrat kita regem. Jeneng kita parikesit anggone dadi ratu ana ing negara Yawastina, pindhane kaya ngregem jagat iki. Mula uncukna astamung semedya maneh maragake tampanana wujuding wahyu purbane nuwun inggih kula ngestakaken dawuh. Tan samar pamoring suksema sinukmaya winahya ing hasepi sinimpeng telenging kalbu ing ngaturaken panuwun pukulun Bathara Narada awit kanugrahan ingkang sampun kula tampi. Ya padha-padha parikesit enggal baliya ana ing negara Yawastina, tekamu wis banget dianti-anti karo para pepundhenmu ing negara Yawastina sarta dienteni para bebrayan agung. Enggal baliya nyuwun pamit, kula uga nyuwun pamit bali makyawangan parikesit. Iki ana manungsa nitik saka busanane kaya satriya. Ana pawongan kang mapak marang aku, ngaku jenengmu sapa? Aku Dursa Subala, putu Raden Dursasana, anak Raden Dursala. Kowe sapa, Gus? Aku Raden Parikesit ya sang paripurna. Bela dalah kowe sing tak goleki. Duwe karep kang ngendi si Dursa Subala goleki marang Parikesit? Kowe calon ratu negara Yawastina, kasembadan dadi ratu ana ing negara Yawastina. Yen wis bisa nandingi Dursa Subala, apa dosa kang sarta luputku? Ora usah takon dosa kang sarta luput. Dosamu mbok gendong, luputmu mbok indit. Cekak cukupe kowe kudu mati ana tangane Dursa Subala. Yen pancen nyata prawira cobanan kasektening Parikesit. Oh, remet diadiawu kowe. Ah!
Oh, ah, ah. Samareka den mrayetno esmunira ririh eka balik tityane Gandayani ing Kyai Semar ngendhek mayong marang lakuku sampeyan niku calon ratu sampeyan niku sampun nampi kanugrahan kudu ana bedane wong bubar nampa kanugrahan karo wong sing babar blas ora tau entuk wahyu. Niki peranakane Kurawa badhe males hukum ning nek sampean mateni sami-sami ning titah padha padaning umating pangeran apa bedane Parikesit karo wong-wongane Kurawa? Sampeyan sebaraken rasa welas kang sarta asih sampeyan gedhekne rasa pangapura sampeyan supados anggen paduka dados ratu saged gangsar saged lancar lan nyimbolaken Nalendra pimpinan ingkang tresna asih saged ngayomi prakawula Den. Sadalek Parikesit mateni Raden Dursasubala iki Arya Wiruta anake Ratu Sindhuh Kanjeng Rama Jayajatra. Mbahmu mbiyen sing mateni Sudarmaku aku arep males hukum padine wong tuaku. Arya Wiruta piye yen kowe arep mateni Parikesit Patenana pati uripi manungsa kuwi dudu manungsa liyane sing nyekel nanging ana panguwasaning Gusti kang murbeng dumadi. Pancen bener aku kuwi calon ratu kang mapan ana ing Praja Yawastina ning kuwi kabeh dudu karepe Parikesit, kuwi kabeh dudu karepane si paripurna. Kuwi kabeh saka
pirembuke para sesepuh lan para pepunden lan kabeh suarane para bebrayan agung ing negara Yawastina. Sing biyen ya wis biyen ayo saiki padha gedheki rasa tresna kang sartwasih. Yen pancen ana kaluputane pepundenku para Pandhawaku njaluk agunging samudra pangaksami. Nanging manungsa urip ana ing jagat padang iki kon ngrembakake rasa tresna kang sarta welas asih. Yen mung wales winales patine wong tuane banjur besok kapan rampunge lelakon iki. Senadyan kodrate pancen Kurawa sak tedak turune kuwi cures, nanging apa ora mbok pengini kowe nandur kabecikan supaya tetep langgeng nggonmu urip mapan ana ing lajering kautaman. Kadidene siniram toya windu. Wah, sang parikesit, rumangsaku bener apa sing dadi ucapmu? Aku mung gebrongot jaman kepungkur lan kena urup-urupe. Raden Kerti Windu, sejatine manut dongeng Sudarmaku bapakku kuwi bisa lair ya saka bungkuse Raden Werkudara duk rumuhun. Ora ana bapakku yen ora ana Pandhawa, ora bakal Sudarmaku Raden Jayadrata bisa urip ana ngalam padang tanpa ana Raden Werkudara. Bakal tak cupet anggonku males hukum sedane wong tuaku, aku bakal manunggal dadi siji kekuatan kelawan para Pandhawa. Yen pancen mangkon Arya Wiruta ayo enggal nutuke laku bebarengan sowan pepunden ing Yawastina. Ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung gaman manunggalan Arya Wiruta. Wawata mirah ingsun prihatin waspaku mijil tuhu dahan tanpa karya makan Gusti. Kakang Wiratmoko, kepiye Yayi Wisasangka? Aku Wisasangka anak Bambang Wisanggeni. Dene Kakang Wiratmoko anake Bambang Irawan duk rumuhun. Aku karo Kakang Temaka ning Praja Yawastina kene ora ana sedya kang liya kejaba mung goleki Kanjeng Eyang Janaka kang dina sakmengko mapan ana ing Praja Yawastina ngombyongi anggone sedulure pranakan Pandhawa bakal ngadani upacara wisudan Ratu Anyar Si Parikesit enggal diupadi ana ngendi dununge Kanjeng Eyang Panengah Pandhawa Raden Janaka. Ayo Yayi.
Wirata saking Godha Sakura kula yen tanah mutusa sang seri iki sapa lan arep menyang endi? Aku Bambang Wisasangka, aku Wiratmaka. Aku anak Bambang Wisanggeni. Aku anake Kanjeng Rama Bambang Irawan. Bakal ngupedi dununge Kanjeng Eyang Panengah Pandhawa Raden Janaka. Bocah sakloron sumurupa. Raden Janaka iki ya aku iki. Waduh Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang lah kok mapan wonten mriki sumurupa kula. Aku kedarang-darang mergo aku dikuyo-kuyo karo putuku Parikesit. Parikesit arep dadi ratu, aku ditundung saka Praja Yawastina. Sajake wis lali yen to aku iki eyange aku kuwi mbae. Aku dicutat kaya wrejet cacing mbuh tibaku aku arep menyang endi kingku. Aja semelang rasamu Eyang. Parikesit arep ben sing ngukum ya kuwi Wisasangka karo Wiratmaka. Mutiar kowe. Dinuta lawan Kanjeng Eyang Dwarawati kon ngupadi dom sumusuping banyu mbok menawa muganing lelakon ya kuwi muganing lelakon mbok menawa iki mengkono sing batalake si Parikesit anggone dadi ratu iki ana bocah nom sapa aku Wisasangka semedya lakumu arep mateni Parikesit ya iki sing dikarepke. Ayo endi Parikesit? Ayo endi Parikesit tanding ngono aku. Rangket kowe. Lang-langing griya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang ing Parikesit wis timbul bubar saka ngendi cah bagus Kanjeng Eyang kula bibar teteki brata ngantos nampi kanugrahan saking Jawata wujudipun wahyu purbaning ngrep bagus putuku tenan sumenya sawetara ayo enggal tata-tata kanggo wisudan ratu misuda marang jeneng sira kula Parikesit lho kae sapa ana bocah loro iki sapa? Kula Wisasangka, kula Wiratmaka. Lho, kowe anake Bambang Wisanggeni.
karo anake Bambang Irawan lakar kados mekaten lakar kasinggihan aku eyangmu Janaka lho teng margi wonten ingkang ngaku-ngaku Raden Janaka wah ya kuwi sing dadi satru trubusane mungsuh Janaka iki sejatine aku lelaranging jagat lancuring Madyapada nggih nek kula nggih percaya sing niki nek nika wau rupane kowe ciduk dawet kula pitados paduka kowe percaya aku nggih yen pancen kaya mangkono sing satru trubusane mungsuh dom sumuruping banyu kae ya kae wong-wong kae pranaan Kurawa sing isih urip anak Sengkuni karo anak Swatama kanggo nebus dosa lan keluputan manggonmu gawe geger ana Prajayawastina cekelen menungso kae lewat lepen tempuran kang bening banyune nyuwun pamit Kanjeng Eyang kumaling si cincin golek jakone kula rame amalungi meretandani pasti bebas jagat endah ingkang pancerina mencorong german ajar yang rojan ayu kumandak makarya kumaling si cincin golek jakone kula rame amalungi meretandani pasti bebas jagat endah ingkang pancerina mencorong german ajar yang rojan ayu kumandak makarya piye Arya Wiruta wis entuk gawe apa wis sida mateni Parikesit nyuwun sewu Raden owah ingkang dados manah kula owah piye kula netepaken sakniki kula badhe manunggal kekuatan kalian barisanipun para Pandhawa pedahipun menapa paten pinaten ingkang boten wonten rampungipun malah sumangga kula kanthi kula gandeng tangan paduka Raden Kertiwindu manunggal kekuatan kalian barisanipun para Pandhawa nyekseni Ratu Anyar wonten ing Prajayawastina wo pengkhianat tak pateni kowe Pak lah iki bocahe kok Yayi Wisasangga piye wis kerangket menungso-menungso dom sumureping banyu kang gawe kisruh sing gawe gidhuh mapanane Prajayawastina banjur iki kepiye Yayi arepe dikapake apa arep dipateni aja ngregeti wisudan ratu iki kanthi paten pinaten
awake dhewe dadi nom-nomaning para Pandhawa kudu bisa paring patuladan. Lah banjur piye Yai? Kunjara selawase urip. Ing Purwa jimate kalima sabda prateng Demak Nagari anja jimatira nenggih klima sahadat prateng Surakarta Nagri jajimatira wangkertas kantining urip parikesit ya sang paripurna Koko Prabu sampun titi mangsanipun badhe kajumenengaken wonten ing Yawastina menika. Lakar kados mekaten Yayi. Putuku bocah bagus. Pituturipun yang marang jeneng sira kulup parikesit ya paripurna jejegna adil kang sarta rasa kamanungsan. Jejegna panembah kamanungsan rasa manunggalan musyawarah kan kekang keadilan mapan ana ing praja Yawastina iki kulup nun inggih Kanjeng Eyang Maragage enggal meluwupun Eyang ndak sandangi cara ratu ngger parikesit paripurna. Ing kono wau sinandangan busana kanarendran risang parikesit ya sang paripurna pindhane Prabu Pandu Dewayana ingkang gesang malih sasampunipun sinandangan wujudipun sandangan kanarendran surak gumuruh Wadyagong bebrayan agung ingkang mapan wonten negari Yawastina nyekseni wisudan ratu anyar sang parikesit surak gumbira warga Gong Ngastina. Parikesit ratu, parikesit ratu, parikesit ratu, parikesit ratu. Gunjing langit kelap-kelap katon dari kincang risang maweh gandurung ing kawratan waspa Koko Prabu
sareng putu kula parikesit sinandangan kanarindran kadidene Kanjeng Rama Pandhu gesang malih nuwun inggih pancen kadhi mekaten Yayaji parikesit bombong rasanipun yang jeneng sira bisa dadi narindra ana ing Yawastina lelakon sedalon atas ingkang becik dadya patuladan ingkang ala kagilesa anut lakuning jaman mugi-mugi Raden Parikesit anggenipun dados aratu saged ngayomi para kawula mbangun desa Natakutra. Parikesit sineksenan jagat saisine jeneng sira kula bakal tak paringi tetenger Prabu Anom Parikesit. Paripurna Prabu Paripurna